Ya mumpung nih gendut nih kan sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya rambut to, Kak. Ha driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah mangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketingale dereng. Ah, Dereng. saderenge nggih dereng meneh ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasil melimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Semakin piye semakin tok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Ya Semakin bolong barokah. warna iki. Dikira aku goblok ngono lho, Pak, kaleng yo, Pak yo. Iya. Menawa dhek ra tega karo awakmu. Nah. Kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus sadar. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Ya. Ya kuwi lho, piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya Rum Salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kan Aku dadi buka si Pak Dalang tak penging sare ben ora ngimpi. Lah lerengku kapan kok iso ra turu Ora lho? turu ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa saya gedhe no. Sampeyan lah asline trah kok Klaten to. Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku ya ora Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono. Iku 2 tahun 3 tahun ngono. Iya. Iku saestu to. iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku ya transferen ngono. Loh.
ngono. Lho Pak, yo kuwale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku tembung menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Iki aku padha karo Yai Segoro. Nah, Ini luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Ngono kuwi kan. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet lek ngomong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek kembalian kok butuh barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra yo duwe putu to. Ya, amin, amin ya rabbal alamin. Apa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Sidi gen kula iki saiki ora disetel. Iya, Pak. Dadi PP yo. Kok malah di PP iki. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Dadi di PP. Iya. Buh, iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candal ke. Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang, saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Buktekke lek mangkate niken salindri pancen saka gamelan, saka mayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Kaya apa? Dan Nggih. yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo, pelak-pelak momon. Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Nggih. Monggo bawane apa? Manut karo sampean. Ya. Nadyan bendino tanggapan suarane sik blantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Terima kasih. Sinaune mempeng. Yen was rina
Lang suarane piye? Wes pokoknya nek niken iki apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan yang menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarate bangunan iki pondasine gendut niken iki wis bakoh dhisik. Mbok ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi iki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Cocok mangga. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni janji mentasa sunipan jroning gendut niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe jinten mak nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung jinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hari Wuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae apa-apa nek becik apa-apa nek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni gek mangkate saka gamelan apa wae iki mesti dinikmati dipelajari disajikan nggih didulung mentah karo rama ibune direwangi trihat
prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI. Mas ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi pegawe no. Nek kono ki ora pegawe. Nge-grab. Nek kono ki ngojek. Malah ngegret tak kira pegawe. Nolak salira lho wis pokoke Deniken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Ampun Deniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa. Kebaya dan jarit. Wah, luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya. Ayah tidak. Aku Ayah dianggap mati loh. ora apa-apa kloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Akhirat kudu menang. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah, banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ki ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo. Bapak Hari Puryanto. Nah, Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyan tok di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek ben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo kembang alas sekarang kan. Apa? Alas Apa sekarang. kono Puspitono boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan setia. jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Ngene nek iki. Senyur-nyurnya ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rondok sithik. Nah, iki elek, utange akeh milih. Jajal milih Malah Niken. kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Leleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah. Dadi Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Alik. Kok padane wedhus? Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene wae, Dek Niken. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Mane kok ora wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Ngerti Malah aja. genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kowe Bokong. Gila. Oh, wedhus ya. Ah wedhus iki pipine nang mburi to, Nduk. Gilane. Iki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lelagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umur. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik.
men tembange niken diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Nah, kersane lenggah Kedap. cocok. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Bos Pitana. Ah, lagu kesukaan. Maka to dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Sahitri. Yo. Pak Haris Budiono Bukusaran saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
tangan yang meriah untuk Niken Salitri.